Ono anjirne kene kayak gowonen iki. Yo kayak gowonen do. Oh iya Mas, tak gawa nih. Yo, ini lho Mas, dalan sing tak senengi kae. Lurus kayak jera patek rame. Wes engko digawe tekan pom Purwantara ro jok ngono ae. Iya Mas, aku nek ngulon nek ora nek solar kok tak balin nek esuk. Nah arep iki teko apa ngisi kene ya Mas nek. Ya. Nek ora ya kene ya. Ya mbuh. Jajal kono. Silonge. Waduh rene Mas. Wis minggir endi ya minggir kene. Minggir kene. Iya, ini nek solar. Ya wis, Mas. Gawane genten ta? Ya wis minggir gawane. Yo Mas, gawane ndak ramene ramo. Yo lah gawane. Omah kayak daerahnya gitu. Iya Mas, ayo didum ngisor kono ae karo ngopi. Yo ayo. Arnya di kene kok duite kayak didum ngene kok bayarannya kok. Iya iya. Nah Mas, siro lukat. Apa seket ya? Siro lukat ya padha. Lek dum padha iki lho. Lah kan aku sing wangi nyopi. Ora iso. Kowe iki ya cek panggah 350 kok. Ngono kok. Lek dum padha piye. Ora iso. Wis ngono gawe kopi. Wis. Ora kandel Ora tak ibu. Ora wis gawe kopi sik.